Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kakak. Selamat pagi kakak. Pripun kabare? Mugi-mugi sae nggih. Nah, dinten iki kepanggih malih kali Bunda Titin mangke kita sinau basa Jawi. Nah, awake dhewe mangke bakal nyinaoni ngandhakake pitutur ing dongeng lan jelasake pengertian dongeng. Ngandhakake pitutur ing dongeng. Apa iku pitutur? Pitutur yaiku piwulang kang ngandharake nasihat-nasihat ingkang becik. Pitutur adalah pelajaran yang berupa nasihat-nasihat yang baik. Nah, ngandhakake pitutur ing dongeng. Kakak, sifat iku wonten kalih. Sifat itu ada dua. Ingkang nomor setunggal yaiku sae utawa apik. Nah, ingkang nomor kalih yaiku ala utawa elek. Nomor satu adalah sifat yang baik dan yang kedua adalah sifat yang kurang baik atau jelek. Nah, dene anggone ngandhakake pitutur luhur iku gumantar pitakon-pitakon ing ngisor iki ana ing dongeng Boyo lan Benteng. Awake dhewe dek wingi sampun nggatekake dongeng Boyo lan Benteng. Nah, sakniki ayo diwangsuli sareng-sareng. Nomor setunggal, Benteng nulungi Boyo. Sifat tetulung kalebu sifat sinten sing ngertos? Dek wau sifat wonten nggih wonten kalih, wonten sifat sae lan wonten sifat ala. Sakniki Benteng nulungi Boyo, Benteng menolong buaya. Nah, sifat tolong menolong termasuk sifat yang betul, termasuk sifat yang baik. Nah, sifat tetulung kalebu sifat kang sae utawa apik. Terus lanjut nggih, nomor kalih, Boyo ditulungi ora matur nuwun kalebu sifat. Nah, nomor dua, buaya ditolong tidak mengucapkan terima kasih. Itu termasuk sifat yang betul, termasuk sifat yang jelek atau kelebu sifat sing ala utawa elek. Nah, ingkang nomor tiga, manawa ditulung iku apike kepriye? Ketika ditolong itu kita seharusnya mengucapkan apa? Kita harus mengucapkan terima kasih. Nah, menawa ditulung iku kudu matur nuwun. Matur nuwun nggih. Nah, terima kasih ya, gitu. Kemudian yang nomor 4, sifat apik iku kudu sifat yang bagus, sifat yang baik itu harus ditiru. Nah, sifat apik iku kudu ditiru, sifat yang bagus itu harus dicontoh. Nah, kemudian sing nomor gangsal, sing nomor 5, sifat ala ora perlu Nah, kalau sifat yang kurang baik kita tidak perlu mencontoh ya kak ya. Nah, ingkang nomor gangsal, sifat ala ora perlu ditiru. Nah, nomor 6, Benteng sifate mergo seneng . Nah, coba kita eling-eling ya kak. Benteng kuwi sifate sae utawa apik. Nah, sifat sae nih Benteng kuwi mergo seneng tetulung. Nah, Benteng sifatnya itu baik karena dia senang menolong. Yang nomor 7, ingkang nomor 7, Boyo sifate mergo ditulung ora . Sinten sing ngertos?
nggih leres. Nah, boyo kuwi sifate ala utawa elek, merga ditulung ora matur nuwun. Nah, buaya itu sifatnya jelek karena ketika dia ditolong tidak mengucapkan terima kasih. Yang nomor 8, aku ora seneng boyo, merga aku tidak senang buaya karena ditulung ora muni matur nuwun. Nah, ketika buaya ditolong dia tidak berterima kasih. Sing nomor 9, aku seneng sifate benteng, marga aku suka sifatnya benteng karena senang tutulung, karena benteng ya ikui senang menolong. Nah, sing terakhir nomor 11, nomor 10 sifat kui ono kale, yaiku sifat nggih leres, yaiku sifat sae lan sifat Allah, yaitu sifat ada dua, sifat yang bagus dan sifat yang jelek. Nah, sakniki jelasake pengertian dongeng. Apa iku dongeng? Dongeng iku padha karo cerita. Nah, dongeng iku padha karo cerita. Cerita iku padha karo omong. Nah, dadi menawa kowe wis tau omongan karo kancamu, iku wis padha karo dongeng. Nah, apa iku dongeng? Dongeng adalah cerita. Jadi, dongeng itu sama dengan bercerita. Jadi, kalau kakak sudah pernah berbicara dengan temannya, itu sama dengan kakak sudah mendongeng. Nah, cukup sekian pelajaran dari Bunda. Cukup semantan pelajaran Basa Jawi kali Bunda Titin. Nah, kakak tetap jaga kesehatan, makan makanan bergizi, tidak lupa cuci tangan, selalu pakai masker, dan Bunda akhiri cekap semantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.